dari anak-anak SD Gileng 1. Semoga. Pecah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe urung muni dhewe iki. Kula kacir. Kula kame. Kula kacret. Lho. Kacir kamen Sapi. Tiga rangkai. Nun sewu ya, wis muni. Ya nun sewu Bapak, terutama ini tim penilai evaluasi perkembangan desa. Saya perkenalkan, ini adalah bibit-bibit dari desa. Ini sudah banyak malang melintang di tengah jalan. Karena Malang melintang gitu. di dunia seni komedi. Untuk DIY komedi anak baru ada 2, yaitu 1 kelompok yang di TVRI, 2 yang Kadir dan kami. Tepuk tangan untuk Kadir dan kami. Jadi maaf untuk yang bisa ikuti channel kami, silahkan ketik Kadir kami di channel YouTube, langsung muncul 2 anak. Berkat Kadir kami, Giri Sumba sudah dikenal di seluruh Indonesia. Artinya film juga sudah didengar sampai kemana-mana. Karena saya sudah 4 tahun Pak di film ini. Jadi mau tidak mau ya ikut menghirup udara film. Bapak Lurah kerjasamanya di channel YouTube-nya ada Lurah Film Menggali Potensi, temanya KKS Jalan-Jalan. Makanya demi dalam pada konflik di channel YouTube kiprah kami bersama Pak Lurah dan warga masyarakat Tilang. Saya ini latihan pidato kayak biasanya. Sepak dulu ini. Ini pulau latih warna-warna Pak. Pidato yo sulapan yo durung aku sih sing mulo. Dan Kadir jadi dalam sudah pentas 1 lakon Batuk Koto lahir. Mudah-mudahan besok syukuran Pak Lurah manggap. Kalau jane mesake lho kalau Pak Lurah niku. Anyar-anyar juga maju lomba. Biar mendah nih nyiapke. Ayo. Pak Bapak yang saya hormati, karena film itu tekadnya maju bareng, jadi pidato bentengan beleni intro.
Pak, Bapak, Ibu-ibu yang hadir pada hari ini. Dengan acara lomba desa film. Bahagia sekali hari ini bisa ketemu walaupun hujan deras. Maka lingkungan harus dijaga. banjir, nah orang hati-hati, maka biar tidak banjir harus. Bapak ora penak terus aku. Kami babe-babe ya aku mikir. Dan namanya partisipasi itu menurut potensinya. Oh, ngerti barang. Lagu iki ya bareng kene ya wis ngomong lha kudune saiyet saiko kroyo kaya Pak Lurah ae maju bareng iki. Sing mikir aku dhewe. Ya aku sing. Ya pindah kene nek pengen penak kok. Kok ngerti muni bagi gampang ngurung karuan. Coba. Wah. Liwae wis rampung. Sembrono karo aku iki. Ora masalah sembrono. Tilang itu Pak Lurah punya tekad yang kuat. Arep tujono lombane mangsa rendeng nek ketigono karo peneng wedang metu. Mergo larang banyu, Pak. Tahun kemarin saya ngirim 65 tangki bersama teman-teman ke wilayah Ngriku niku. Dengan nek tindak mriki ketiga ampun ngersake pucuk. Estun doro-doro nggo ngombe sapi. Mungkin di Gunung Kidul ketoke sing isih ana antrian ngangge jerigen nggih kantor niki. Mulane nyuwun sewu Pak, kalau keadaan di Tilang kelihatan bagus dan indah banyak air karena musim penghujan. Nah, tapi pendidikan diperhatikan. Ya, pertanian, perikanan, kesenian, budaya, Ternakan. wah komplit. Mulane ini dari struktur dari atas. Dibul dhewe Pak Lurah. Ngerti Lurah? Ngerti. Apa? Kepala desa. Nah, tembung lurah iki saka Apa cari? lungguhe wis nyati lurah. Oh. Juko ngerti? Bapakmu juko Pak? Apa nek juko? Duduke kaya bengkok. Wah. Pinter. Bapakmu berarti rasa RB. Dan juko nak RB. Ngerti RB? Ngerti? Apa? Rodo terpaksa. Set RB Rodo Wagu. Lah dadi Arep dadi juwo kok ora dhuwur arep dadi RT kok ya oleh nanggung ya Rodo Wagu. RT Rodo terpaksa. Mulane anggere do detek RT mesti rek. Sekolah sing pinter. Ya. Tidak ini. Saya punya stok anak-anak model gini 25 Pak di Tilang 1. Dengan ngersake wayang atau langen tari atau ketoprak siap. Ning sing kula buta ping loro ndak mau kawe imam. Cita-citamu apa? Polisi. Nah, itu ada Pak Polisi. Tepuk tangan, kami mau jadi polisi. Kowe Aku polisi. bangun, aku jedir ngene polisi ra kena, jedir ngene. Aku polisi tidur. Untuk dicol. Kalau mau meraih cita-cita harus sekolah yang tinggi, sekolah sing dhuwur. Warga Giri Sumbodilo sudah ada yang jadi dokter, atau bidan yo guru yo Neng arep kok cita-cita nek ora ngerti sekolah yang ngendi yo repot. Oh iya. Nek pengen dadi dokter, Nek kedokteran. kedokteran. Guru, Keguruan. bidan, Kebidanan. guru tani nambahi ke. Mulane nek kuliah kuwi anggere guru ya nek keguruan sesuai. Berarti Mulane iya. Oh, berarti nek dadi camat kuliahnya ning kecamatan. Oke. Maksudku ngene lho, nek pengen dadi guru keguruan. Bidan. Ke bidan. Lah tambahi negarane apa-apa tambahi ke. Iya tenan. Berarti nek dadi camat yo kecamatan. Dadi lurah yo ning kelurahan. Gue ora nek kuwi. Lah
Aja takon sing kuwi liyane wae, liyane. Ora entuk Pak Sujoko. Nggih, Pak. Dados tamat kuliah itu pundi, Pak? Pak Sujoko masalahnya tamat juga dulu. Gimana Pak kuliahnya? Biar tahu. Oh, ilmu pemerintahan. Ilmu pemerintah. Hebat toh? Hebat. Wah, Pak Sujoko itu tamat sudah. Nek sakniki kok napa Pak? Wonten pundi Pak? Bidang apa? Oh, dinas pemberdayaan. Nah, mulanya sing diarani tekad iki sesuk diberdayakan namanya Tilem Maju Bareng. Tak kira nek tilem meteng barang. Omen SD kuwi muridé akeh kok. Oh, ya termasuk jenius. Tilem meteng bareng sok nek doben sekolahke SD-ne ora kurang murid. Heeh. Murid SD-ne mung 50 ngoten niku Pak. Monggo nek kurang swidak ajeng digabung. Nek digabung ado-ado lho ora repot. Mulane sing saged do meteng jenengan meteng. Cita tercapai ya. Ora sah dhuwur-dhuwur ning sing penting punya tekad membangun. Seperti Pak Lurah ini, ribuan tol moyo-moyo direwangi leren dadi kepala sekolah kepengin bangun dia. Eneng lagine. Tak wiwiti. Aku lurah dhuwur dhewe. Ya. Guru kakak kok kaya gara-gara iki. Bisa ta? Bisa. Kok kaya sing teruske. Paling penak dadi Pak Lurah. Oh iya. Gagah. Hah, Kak? Merono-merono rakyate ramah tamah. Ya, ta? Hah? Makaryo terus ben gemah ripah. Ya. Hah? Lomba desa nganti mumet Pak Lurah bunga. Tidak ada kata susah. Pokoknya bunga. Bunga. Pak Lurah. Kowe Pak Duko. Iya. Pak Duko Pak Cari sik. Cukup pacare. Oh, kowe sik. Yo, sak isore Lurah tarik. Ayo. Paling penak Dadi Pak Cari. Oh. Makaryo terus supaya katon becik. Iya. Nadyan becik ora dirarem apik. Salah setipik akate dilek. Cilaka iki dadi Pak Cari. Pak Cari. Hah? Makaryo supaya becik. Ning ora dirarem apik. Salah sithik Akate dilek. demo, usume demo. Kowe apa? Oh iya, Duko. Paling kepenak dadi Pak Duko. Yen kamu wis mesti entuk syukur. Pak Duko lungguh dhewe ra belum. Mergo mikir, akeh sing ngewo. Mikir jagongan. Ora. Bingung nek mikir jagongan. Yo, wis Lurah Cari Duko Pak RT yo tak nyanyake. Ya. Wis sing teruske lho. Ya. Paling penak dadi Pak RT. Nadyan pejabat paling ngesot dhewe. Saben dina dikongkon dukuwe. Duko bayaran. Pak RT promo dhewe. Sesuk diusulke RT yo ben bayaran. Ya ta? Pak RT iki gajine luwih gede bangane duku lho, Pak. Iya. Sekap semanten matur nuwun jangan lupa klik KKS TV di YouTube. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.